niki lho. Enek iki tak ibarate ngono sing sebelah kono ki peyek kacang. Tuwipis mesti kemremes apa nek pas kacange weh mesti gurih. Sing tengah kacang. Sing tengah. Lah sing niki ibarate tahu isi. Wow. Tahu isi. Nggih, ning tahu isi mercon. Kok tahu isi mercon pripun? Wala mboten hati-hati kalih niku sidamu so meslek kok ya. Nggih. Regane pripun, Mas? Kok tahu isi mercon niku napa galak napa pripun? Tinggalane ngoten tahu niku tahu isi mercon niku bahaya. Bener sawangane kaya ngene lek dipangan lo hati-hati lek mangan iso mledhos kaya ngoten niku dadine. Nggih. Terus jajere Mbak Ayu. Sing niki, lah niki. Ayu-ayu nggih kacamata. Kacamata. Lho mbok diganti to? Pun biyen ke jenenge kacamata. Oh alah. Nggih. Niki nggih ibarate ngoten nggih. Napa nggih lemper. Kok lemper? Nggih, bentuke ngeten niki, oh ya diwehi sunduk-sunduk anu ngono iki. Lah lek sing mriki sing kalih niki ibarate buah. Buah niki sing niki buah semangka non biji. Sing niki Mbak Warni, lek aku wani demok lek iki. Mergo ya wis lek arep kono ra wani. Buah semangka malah kula sing ra wani demok sing abang. Lho jenengan wani mawon penak kok demokne. Lho. Alasane napa mriki mboten beto security re. Aman. Nggih. Lek menika nggih buah. Buah napa, Mas? Buah apel. Ning apel sing bosok nika. Oh ya sia-sia ora. Mboten sia-sia tekno. Lah kula ngesir niki pinten-pinten taun mboten diimbangi. Kok iso? Walah, lah kula ngesir wis enek 5 taun. Lah karo aku sajake kuwi pangan apane aja ora sambok pangan mbok omoti tok ora apa-apa lho. Nggih. Matur suwun Mas Garing sampun kersa ngrencangi alian kula. Dadi tentrem ati kula. Kula sing matur sembah nuwun estu niku jenengan dadi seni pinunjul kersa lungguh bebarengan karo seni-seni lokal niku walah luar biasa estu niku. Seni menika mboten wonten bentenipun. Oh, ing saking mriki pokokipun anggen sampun kersa gegulang bab seni. Menawa janjanipun seni menika mboten wonten kastanipun utawi mboten wonten derajatipun. Kula seniman panjenengan nggih seniman pun ngoten mawon. Nggih matur sembah nuwun. Nggih. Mugi-mugi mawon sedaya dipun paringi panjang yuswa. Nggih mboten dangu melih jenengan saged sowan mriki ngoten lho Mas. Amin nggih. Ya penak ae lho. Delok kaya ngono anggot kuwi dalang iki mesti serem iki ya. Coba ya kaya ora. Biasa iki lek dalang ngono kuwi seru. Mboten. Penak ya tenan nggih matur sembah nuwun. Nggih. Niki mau wonten pamundutan lagu. Ngersakaken napa? Sing disuwun Mbak Tatin. Oh iya. Suwun apa? Tahu isi. Sriuning. Nggih. Niku mboten tahu isi. Iki tenan lur rasakno dhewe kok. Napa niki? Niku dateng Yojo kondange mboten tahu isi. Lah napa? Nangka blonyoh. Nangka blonyoh ki bentuk napa? Napa lek teng mriki jenenge nangka celeng niku ngeten iki to? Nangka celeng niku pripun? Nangka celeng niku empuk ning ya blonyok ngoten niku wau. Wah nggih niku paling kok. Nggih niku. Nek mriki nangka celeng. Nggih niku. Berarti niki nek digabung antara Yojo karo niki berarti celeng blonyoh niki. Lah nggih niki bentuke ngeten niki. Model ngeten iki senengane nguyah-nguyuh ngono modele niku. Nggih. Ayo Mbak Tatin jumenang. Monggo. Wah. Anggo mixing kepenak. Ya. Wah. Wow. Pesindan berbobot sumpah bobotnya 68. Sugeng dalu Mbak Yu. Inggih. Halo. Iki sugeng dalu. Ngokur kene tok lho. Sesuk garengo dhewe kowe. Ya. Kok nek kena corona piye lho? Oh, rentok dalaman. Sampeyan iki ora ngerti artine corona. Lah apa artine? Komunitas rondo mempesona kok ya. Lah aku kudu rondo lho. Heh? Kudu rondo. Sampeyan urung rondo? Kok urung rondo? Ya ajeng. Arep meniku. Ampun. Soale rencana ajeng mateni bojone dhewe niku. Ngoten to. Lah nggih to, percaya ora tahu isi kok ya. Padake. Ora jenengan rong kenal aku kok nek tahu isi maksudnya piye? Modar ora.
Mas Gareng. Nggih. Awong kula niki sing bendina ngekeki rejeki niku nek ngenyak wae dipendel kok. Lah nggih niku wae. Niki bojone ning omah niku daginge mung kare nggone latos. Astaga. Kaya mbot ora ngono. Ora nek urung kenalan nak ya kenalan sik urung-urung kok wis ngonekke tahu isi wae isi mercon lho. Pengen tak jebluki apa piye? Lah aku mau apa muni ngono? Lah, Umum piye? tahu. Tahu apa? Tahu isi. Lah ya bener toh. Kok dadak nganggo mercon? Lah ya tahu lek diisi mercon lek mangane gak hati-hati kan ya kebledosan. Wong urung kenal kok wis muni bledas-bled. Aduh, lah aku ngene iki lho, aku lek rene tutune bojo iki rasa bebas aku jenengan. Lho, panjenengan pundi garwane ingkang pundi? Lah kae mau. Wah, wong sing paling kenyih dhewe kae. Lah, mbok dikenalke. Jenenge ora gur Tatin. Lah sapa? Bunga. Kok bunga? Bunga temi. Tak kira bunga tirah ngono. Oh ya, tepungan kene. Ya rene, masa wong wedok kok sing kan rono. Ah iya ta. Biasa sinden lek ngene iki ora suwe nyidam. Nyedam apa? Maksudnya Ngapa ngene? ngene. Iya, kok dadak nganggo ngene-ngene ngapa? Lah wong kan pertamane yo ngene terus ngene to. Ora sing ngene kari dhewe iki ngapa? Maksudnya nglairke. Ya iso wong nek awakan kaya kowe iki ya subur tenan kok, Tin. Tenan iki. Jarene kowe iki ketetesan banyu udane meteng. Lah ngene niku. Mulane aku nek udan ndelik men. Samane nek ketemu iki bahaya iki. Ketemu iki. Jenengan kuwi lho. Kok iso bahaya-bahayane ku nang ndi? Lah iki rupane kaya banyu udan ngono kok. Aku. Ya aku terus tukang diledek kok ya. Isi salaman ora? Sida. Yo kek rene. Dang. Sapa jenenge sapa? Ren. Iki rasa diremet-remet ngono lho nek. Menawa to, ndek ngaku ngene iki entuk 2 gram kok ya. Wah, lah ya maling jebulane. Maling piye? Maling enek penadahe kok ya aku. Lah endi penadae? Kae lho. Pak Bejo kuwi lho. Enek sing nadahi. Nggih. Ayo dibawane, Tin. Yo. Seriune. Seriuning, engko men dijogeti Mas Gareng. Nggih, Mas Gareng. Ya. Mas Gareng, Gareng kok lemu to? Kudune Gareng ki cilik nggih pincang ngono kok iki lemu. Ngerti ya. Ngapa? Iki kan garang sing bebas saka corona. Dadine kaya ngene iki. Oh, nek bebas corona ngene iki. Heeh, ora ngono. Gareng nang kene iki beda karo gareng Jawa. Gareng nang kene iki sampingane sing lebih ngene. Lah apa? Sampingane napa? Dodo sawit. Lumayan kok ya. Mulane kok ireng. Mulane aku sadurunge wis ngomong karo panitia to jan golek gareng liya sing putih aku ngono lho. Ora urung kaya panggah kepangan iki. Lah ya wong ireng tenan kok kon. Ora aku iki kok yo gatekke yo ben ireng yo ben kuning yo ben kok ana kulit kok tok gagas lho. Lah ketok lho. Aku iki ireng yo jabane kok Lah, jerone saya ireng. cakut. Aku rawani nek delok jerone. Rawani. Ora usah jero-jeroan. Kok apamu rawani kok tak wanekke. Mbak Tatin. Nggih, seriune nggih. Jeneng lengkape sapa ta? Nami ki lho, Tatin Lestari Handayani. Sapa? Alah rasa nyedak-nyedak. Ora aku karo namane pipine lho warus tenan e. Enggak. Bawani nggih. Heeh. Putri kang sulistyeng warni. Sumpah aku krungu lho. Ngapa? Prut ngono lho. Endi sing perut endi? Aku ngene mau kok ya. Krungu apa? Krungu. Ya keseran berarti. Seringening mustika tuban putra Kanjeng sira jejer ngono kuwi ketok lagi ya. Ketok napa nih? Ayo kowe putih, Mas Gareng ireng kaya kambil sawit dicencangi sapi. Ora kaya
tai cecak. Lambene. Lah iki wis persis lho putih lho. Ngapa lho? Pak Gareng. Oh, Mas Gareng. Tatin piye, Ndok? Wah. Mati Pak Gareng ora krungu Mas. Seprene aku celuk Mas lagi iki kok ya. Lah ya kudune piye, Mas? Walah, bojoku sing ning kono kaya nyeluk aku piye, Wuk. Hah? Wuk. Wok ki piye? Tak takon ning mamaku, "Mak, Wuk, wau tempu ndi?" Wowok. Wowok ki panggilan sayang. Panggilan sayang piye lek nang Jawaku kono Wuk ki ya wong edan kuwi kok ya. Lah aku ora ngerti kok ya. Wowok. Iya. Wowok.